Monggo kompak selalu. Dan dorene Mas Giarto Yo, monggo. kompak selalu yang punya selalu kompak. Mas Sugeng, Mas Sumanto yang punya peninggalan. Wah, bocah iki lagune anyar iki. Sabung kore ora tau kelekan atine dinane Yo Mas Rihik, Mas Wano among tansah ketuwung tindake kang sayekti wis dadi setyane ora urung enenggak kang becik dadine ning saiki kudu trima nelongso ning ati lerayo ana kinalisno ing sambikalane sak teruse ki karepmu piye kira neng-nengan apa piye? Apa ngajak gelut? Ayo. Ayo. Ayo katanya siapa lagi? Mbak Yati. Ayo Ri tari. Cengkir wongo wongone saka gete bandaro wis pasetine yen sliramu owal karo aku Bablas sirek manis meko. Sabung kore ora tau kelekan atine setinane among tansah kedung tindake pinukusa kang sayekti wis dadi setyane ora murung penenggak kang becik ning saiki kudu trima nelongso ning ati leryo ana inang iso
sambikalane sateruse. Sor. Mas Demang, rene lho. Sik to, lagi. Cengke ngone saka ketiban daru wis pastine yen sliramu owal karo aku. Yo, bablas sireng manis. Sugeng rawuh Pakde Kupatno. Ugi wonten Tukino. Jeglek. Ayo yo. Mas Pur. Ayo Mas Pur. Oh Mas Demanto. Yen kelingan lelakonku Kejamane. Ayo. nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri galak ayu lahir lan batine. Mas Ari sumpah tetep tresno lahir batin Sik. Iki Mas engko arep nyanyi dhewe. Nanti DPC. Ayo Mas Sugeng dilanjutke iki Mas Sugeng. Semoga Mas Sugeng langsung. Dan mangke ana Didikku Warjoyo Degleng, bose soru motor. Ayo Mas Sugeng. Mas Sugeng langsung sambut Mas Srihe. Mengke sasampune Mas Sugeng bose Warjoyo Degleng yang punya showroom motor. Yen kelingan lelakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri galak Grapiak. ayu lahir lan batine. Bablas kayak Mas Sugeng, apa Mas Sugeng? Lagunya apa? Pak RW, lagunya apa? Lewong, bablas kayak lewong Mas Manto.
ngebatin lahir tekane ngebatin. Ayo, Mas Sugeng. Sek. Ayo. Biji. Masih lagunya apa masih? Masih lagunya apa? Lewong. Awas. Menjelaran perpisahan. Ayo yo. Dipaksa omong-omong wong tresnaku ra bisa ilang marga kelingan ireng manise. Ayo Bayora. Yo yo yo. Dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu Yo. wong ayu dadi laku Hati. ati ritek siang telu Mas Res. Wes durung to Mel? Durung to Mel? Durung. Merapat, merapat Kayak Mbak siji Yati. ya. Loro tok ya. Sing siji njaluk kono jarine. Setepan kita dadak ning siseku mugi Gusti nglirani tresnaku bakal kinawa mati. Ayo Mbak Yati. Ayo. Mbak Senen rong nyawer. Aduh. Aski ya urung nyawer. Ayo. dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu Bar pagi kok Mas Bono. dadi laku Udo ati. ati ritek siang telu Ayo.
Gawe Lah, karo status med- Lah iya karo video ki nyawer sik ya. Mau ngomong apa? Tambal bon. Halo. Mas mbahmu pek kuwi Ronggo. Ronggo Lin. Masukin Mbak Tari. Dilanjutkin apa? Onje. Tambal ban oke. Spesial buat Mas Rihi, Mas Pahono. Ya, Prinsi Ucul. Yo, Mbak Bulenteng. Bablas keimbang ana katresnanku kuwi. Iki gak masa DP-ne iki. Ora apa-apa. Aku durung entuk. Iki dibagi wong telu berarti ya, Mbak? Sing endi? Iki. Kira. Mas Bono tambal ban. Tenan toh? Iki toh. Wardoyo Dekling bose motor langsung nyanyi dangdut. Bablas keimbang ana katresnanku. Yuk, entek gesek. Pegadaian tibake, Mbak. Pegadaian. Yo bablas no imbangan no kita senangku. Ini lagu buat Bu Lenteng Agung. Yo bose Bono, bose Permen. Halo Mas Rebo, Mbak Senen jarang nyawer. Rene.
Dik Marve Siapa? Dekleng sih. Oh, Mas Tris. Dangdut. Oke, balik kanan. Gerak. Iya. Balik. Balik. Balik Rene. Oh, ampun. Lah mau ngamati tok lho iki menikmati tok. Mbak Yati masukin. Monggo. Monggo Mas katresnanku. Matur sembah suwun iki bos. Matur suwun. Ayo Mas GWL. Ayo Mbak Ronggo. Oh Mas Wakit. Wakit. Bos kesih. Kah, tak disawer kok. Oh, nyokek yo masuk. Wong ayu sing tak tresnani Reno wengi. Rena wengi mung tak pimpin aku ora bisa lali mung sliramu papujan ning ati masuk Mbak Mel. Senadyan sepisan ketemu nanging gedene rasa tresnaku Rena wangi tansah nunggu arep-arep sok kapan kondormu Sliramu sing tak tresno garwane wong Nang kene wae, nang kene wae. Nang endi? Nang kono apa nang kene? Nang kono. Ayo. aku wis kebacut tresno ananging ati kudu gawe lara monggo bola cokek hae dulu hae. Ayo urun siji. Neng apa sliramu tega kaya tanpa guna hatiku kereta-reta Gustiku lanyuwun pangpura. Bos kecil, ayo tengah. Sobat kiri kaget. Ser, ono cokek. Lah ayo kan Mbak Tiro ra gelem to. Wong ayu sing tak tresnani. Rena wangi mong tak pimpin. Mas Kliwir, monggo Mas Kliwir. Aku ora bisa Ayo, Mas. lali. Mas sliramu. Wong sliramu papujan ning ati amel. Senadyan sepisan ketemu nanging gedhe nerasa tresnaku hatiku
Bos Kliwir, monggo. Karwane wong Iya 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 iya. Ayo. aku wis kebacut tresno. Nanging aku Ayo Mas Kliwir. kok gawe lara. Mbok wedok. Ae. Demang Ayo Mbok Eja. wedok. Gandong. Ayo. Mesti. Neng opo sliramu tega ninggal aku kaya tanpa guna atiku kerang-kerana degustiku lo nyuwun ngapura. Mbak ya Mbak? Mas Dwi yang punya sepatan? Bos Dwi? Oke. Niki matur sembah nuwun, sampun. Endah boyo